Assalamualaikum dulur-dulur. Alhamdulillah niki sampun dugi dateng makam Sunan Bonang. Sing parkiran langsung disambut tukang becak. Becak setunggal ditumpangi bocah kalih, ongkose 15.000-an. Jarak parkiran bus kalih makam Sunan Bonang kurang luwih 1 kilometer. Niki lur, suasana sepanjang dalanan sing dilewati sejuk, rindang, amargi kiwa tengen kathah wit-witan. Lah niki lur, kula sampun dugi area makam disambut kalih Masjid Agung Tuban. Masjidnya sae banget to lur. Niki wau sampai mriki kirang luwih jam 10:30 sekalian derek jamaah. Alhamdulillah kula kalih rencang-rencang bunggah sangat. Sak sampune jamaah langsung mlampah menuju makam lewat gang. Pinggir dalan disuguhi oleh-oleh sing macem-macem. Sunan Bonang utawa Raden Maulana Magdum Ibrahim, putra saking Sunan Ampel lan Nyai Ageng Manila, panggene tepat ning kutha Tuban, Jawi Wetan. Sunan Bonang niki uga mlebet jajaran Wali Songo teng Pulau Jawi. Kados ngeten niki suasana dateng makom. Kula kalih rombongan sareng-sareng maos tahlil. Sak sampune maos tahlil ngalap barokah minum toyo dateng gentong khas Sunan Bonang. Matur suwun dulur-dulur sampun ningali video niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.